maju ya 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 maju ya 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 ya. Sak jatosipun bumi Tunggorono menika kalebu
Wong kampret gondani sing won. Nanging keganengane dari Traji Trisna menika gersang gara Mila Prabu Pumantana nyuwun bumi tunggorono. Nanging sak wanci-wanci anak putune njaluk bali kedah dipunwangsulaken sinuwun. Kagya Trisna kapirangu. Rinangkal kinempet kempet. Dosang nonaning pawana. Aku ora peduli kok. Bakune bumi tunggorono bakal tak kukui kok. Mula kok bata? Utane diopo temu dolan jantung gorono. Senji kok dawuh sinuwun. Jumpa, jumpa.
aku pranguling mungso. Mungso bawanya bentar. Cocok bang mawi ngawang. Kocok-kocok. Apa gawang sinjo? Paliyo ojo ngecek bumi tunggorana. Yen kena sempal bau kanan kiri Gatotkaca. Babo dening aku. Petal gulungmu. Thank you.
rada luar aras. Agar kang lintangku mata titi sunyo madyor madri lumrang andaning puspita ang wau to perang antasipun Prabu Stijo kalian Raden Gatotkaca mahanani jagat katepuan goro-goro. Mbak ya mesem Cetro. Aku nganti
kewarakan bakso tak pangan, mie ayam lebu, sate ya masuk. Eh pokok men apa-apa ana ya truk. Aku ke orang gang, ngendi ku sate ne? Wah, gareng ketinggalan informasi. Kayak kalau sate bakso mie ayam sosis tempura neng pinggir jalan kono. Wah, jajan tak wegeng. Lah iya no, wes disangoni bapakku jek. Wah, sindene komplit. Tak hitung eh. 0, 4, 5, 6, 7, 8. Tangkin, tangkin, tang. Lo. Ya. Pak Kongki. Ngitung sindian kok malah terusin dol Dawet. Lah asuk jok. Malah dagojekan. Kayak kalau bendaramu Gatot Kaca butuh pitulungan, aku tak munggah kayangan. Yang dewa ora iso maringi pengadilan, tak usah asik kayangan. Iya mo, asyap OTW guys. Thank you.
Wes bener aku lah Gatotkaca. Angsal kanugraning dingu. Ndara Gatotkaca waluya jati temah waluku. Lan pikantuk pusaka kanggo nandhingi gamelanku. Inggih wa Semar. Arep tak tandhingi kridane Kakang Setijo. Ingkang atos-atos Ndara. Jangan-jangan, itu benar. Terus dalam empat ini prak, setuju.